papan wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Nujuri Sukra kasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Harjuna miwah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabta hari semedi Maladining meminta nugrahaning Jawata labet para Pandhawa dat priyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah ingkang Ibu Madrim ingkang nandhang bebendunging Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yekti kenceng tekate Sang Prabu Pandhu Tanaya tanedya jugar yenira Subrata semedi Maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jawi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentana ingkang nderek misungsung tata rakit sesaji. Rep tidem permanem tarana ingkang baning walang alisik gegodhongan tanobah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri saha Sugata lan para nimpuna kang sami nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap titiwanci sang nata kepareng jugar denira semedi murwani barasa imbal gantya lawan para kadang. Dadi mangkono panglucitaning driya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritenon ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyana yang pancerasara rokma renggeng manik nara
Narata Prabanyo sumirat Prabanyo sumirat kanyaring tecoli waran lera kilat sisiring tadet sisiring tadet wimbo kakanda mrepinggit katiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas ngebeki jroning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Nyai kembar Yai sayaktine rening wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yamaniloka Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemuni Siadi Sena wah punta aji kakangku gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur mula kepiye wae nadyan taunana windana aku saguh ora bakal jugar semedi lamun to apa ingkang dadi niat tuluse Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging Jawata Koko Prabu nadyan Arjuna ugi mekaten menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu duh Koko Prabu nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun Koko Prabu Yai pun Kakang nedha nrima ya kaya mangkono kuwi Yai waing kegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun Kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang wis kawentar kawicaksanane lan pambegani mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden
krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sak pepadhanging urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yai Rening Si Adi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat. Aja nganti kendhat meminta marang panguwasaning kang jagat. Kang akarya jagat, muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehane dosa kaluputane. Lan dipapanake ing swarga langgeng Yayi. Sigra-sigra yen Brahmana Ganca Sigra ngraketa nawang sesangga goyang lengkaing Sri Nalendra ambek marosing sang katri kumulung mangrempak katri kumulung mangrempaing waca goroda gororeka giri goroda gororeka giri kumregut makut mangajab. Mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata mewah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila resa nglajengaken mangsa semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akeh coh nginangu durung abang ida dereng mancing ing Pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Naradra humyang marcapada mrepeki unggihaning para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Sinong mati Sinong mati jagat kinari amung mbak lumembak
ombahing samudra ae ana ae ana bali lumut ambek kanggeng awito dedenjeng-denjengan duh pukulun jimat pepunden kula sarwa paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun prakencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cuti sapa sing gawe kali praga sapa sing yasa Putu Prabu ya jeneng kita ngaturake pangabekti Ulun Tampa karya Bombong penggalih ulun pangesulun wae tampan ana Putu Prabu. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka mugi dadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. Rada kakekku. Ya. Ya, Werkudara apa Sulun Tampa ndadekke bombong ing tas ulun. Pangesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo. Tak pundi dadya jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti pukulun. Anu kelan kembar ya. Wis tampa karya gembiraning malah ulun. Duh pukulun. Kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta. Kula mboten badhe suwaleng kayun pukulun. Alah dalah. Kita aja kadokati kejeron manampa. Ulun nyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ana ing kayangan Jongreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki. Inggih. Menawi mekaten paduka pukulun mekat wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik rada kakekku janur gunung kadingaren guru kakekku kok nimbali mbarep kakangku supaya munggah ing kayangan ana wigati apa? Wah, ulun iki upamane medharake wigatine ora urung iki mengko malah dadi perkara. Ning yen ulun ora medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Werkudara. Ulun iki omong didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiwa perkewuh. Mara kage Wedarna yen Puntaji kakangku arep ditimbali ning kayangan. Umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate ditindakake dening Puntaji kakangku Kage Wedarna. Werkudara. Ngene yo, Nger. Sejatine niku ora sumurup ingkang sanyatane. Munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ing kayangan. Merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh. Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane
ora ngerti wigatine. Mongko kowe mau kandha. Kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara. Nek mbok wedharake kowe omah perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh Gage Darna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wis ulun kandhakake ngarep yen ulun sadèrma mundi dawuh supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu disawatke ngalor ya ngalor, mung disawatke ngidul ya ngidul. Sawatke ngetan ya ngetan, sawatke ngalor ya ngalor. Ngulon ting. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru, kakekku kon nimbali mbarep Puntaji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Urung-urung kok wis aja takon dosa wis ngancem karo dewa. Walah iki tobat. Trondo lho iki. Ya ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita kabeh. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedarna saiki. Wedarna saiki ning kene perlune kabeh ben ngerti. Iki bocah apa ya iki ya? Rembugan kok ngoyak wae. Ya wis ngene. Persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omongo, dosane kono apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone. Temah gawe daya geter ana ing kayangan nganti gawe menceng wot ogal-ogal. Kawah umup mawalian kaping pindho iki. Yo. Dasura praptane si Puntadewa merga wani mapahi derajate tataraning para dewa. Kowe ya Werkudara. Buktine apa? Apa kowe nggawa kertas bukti? Endi buktine? Madeg jumeneng Nalendra nanging boya nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling, mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri. Ingkang wis katrima subratane tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa kuwi jiwane Nalendra ingkang sifat satriya. Lah kuwi dianggep Dasura patrape. Wah, biyen-biyen ewuh apa? Nalika Puntaji Ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang nekseni, nanging kena apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ewuh apa kok saiki lagi diundamana? Wah. Kang mengkene ketok nek rada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku, ayo. Bloko wae. Wah. Jane wiwit nrada kakekku mau rawuh, aku wis subriya. Puntaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute ya ora cetha. Nek lupute cetha, sak karepmu arep dipidana, nanging yen mung arep golek-golek lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpama Puntaji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Mengko saka perga saka gedhening kaluputane Puntadewa, saka kepareng Adi Guru bakal dipidana lan dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu bakal dicemplungke ing Yomani Loka. Jajang muntaplir kinatap netra kocang ondarandir hidupnya mangala cakra. Oh
Wah, Narada kakekku. Narada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yumaniloka. Werkudara ora trima. Lho, sebabe apa kowe ora trima? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindhok sak petarangan. Mula gandeng rada medun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan, ya kudu diwakili. Loh. Sapa sing arep makili? Aku. Wakile aku. Pukulun mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Kula inggih sagah Pukulun. Kowe krungu dhewe. Krungu dhewe ora? Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Punta Aji kakangku diwakili sedulure papat kowe wis sah. Mula ayo gage ademno Pukulun Bathara Guru tak adepane. Mongko yen ana apa-apa tak tanggunge. Wah, kacau balau. Kacau iki. Wah, jan drohon. Sing arep napa paukuman ki Puntadewa kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek ora oleh wong papat iki sing munggah. Nek oleh wong papat sing munggah, yen ora oleh Pandhawa ora ana sing munggah kayangan. Oh, lah trondolo iki. Sikak pahit. Sena gandeng sing nandhang kaluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing suwanana ing kayangan rasah. Iki perkarane ora cetha, tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula Narada kakekku oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Alah talah. Piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggaken Pukulun. Ya wis. Jan. Oke lah nek ngono ora apa-apa aku. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ing kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek ndang pamit to. Wah, Punta Aji kakakku aku njaluk pamit. Njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di surtiti ati-ati. Aja ninggal duka lan prayoga Koko Prabu. Kula iki nyuwun pamit, Koko Prabu. Adhiku Di sing padha praetna ati-ati ya Di.
pun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan humiring Bathara Narada nadyan Rinasa Tanana Janma kang uninga panandenana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning sang nata sarya ananging sesengguhan kawarsa anggung karuna Yai Drupadi sira yai ngrungkepi pepadaning pun kakang sesengguhan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngapa solas lagamu kok semurengu apa kleru tumindakipun kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhuring bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila legawa binanjut ing dewa pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menawa pedhaipun paduka Nyakrawati Bahudendra menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa teges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ance-ance dhateng kasangsaraning kadang sinuwun Tinoto Brajolungit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandene ing batos anutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesaing raos ngenira nampi panandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira slirane saya mekar sagunung rong gunung pitung gunung ngebahi sanggar pelanggatan tujune aku mbok elingke Drupadi olah dalah umpama jagatina wong wadon genep loro telu kaya Drupadi iki tak kira jagate bakal ayem tentrem Drupadi kowe manggana ana ing wadukku wae aku ayo tajak munggah ning kayangan dewa-dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik
Alhamdulillah ya nduk ya. Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis wayahe limbukan nduk. Iya, Mbak. Kowe ngapae Gerok. Iki apa jenengane awak dhewe sak kanca iki kok ditimbali. Nggih. Alhamdulillah niki kanca-kanca nggih. Ca, iki sesuk ana ngene iki yo. Oke, langsung do mangkat kabeh. Do semangat. Engko anggere ning omah mean, ayo Ca, do nganu iki ditabuhi. Nggih. Beda le wangsulan ki ya. Nggih matur sembah nuwun kagem para masyarakat mriki pundi mriki niku sik Kajar. Nggih kalih matur sembah nuwun kagem Pak Dukuh, Pak Lurah. Ingkang matur nuwun ingkang pepindhan. Iya, Mak. Pokoke saro matur nuwun. Wis ditimbali sowan ana ing Dukuh Kajar kene iki. Iki sing tok wenehi apa jenengane? Ucapan matur nuwun ki Pak Dukuh sing pundi? Ya. Ya. Iya. Nggih matur sembah nuwun kagem Bu Dukuh Kajar 1 niki Ibu Wulandari. Lajeng Pak Dukuh Kajar 2 Bapak Heryono. Pak Dukuh Kajar 3 Bapak Sugiyanto. Nggih matur sembah nuwun kagem para panitia nggih niki wah jan lagi duduk wah monggo Mas Ed Amerah. Waduh gayane bareng dinai rokok kok njuk seneng banget. Sing seneng ora aku, soalnya aku nek manggung ngene iki ora oleh rokok. Sing seneng sing ning mburiku iki sing manjak iki bul. Kebule didepke aku kebule. Jan ngece. Mengingin-mengini. Iki kok apa jenengane? Wah ya. Wajan pokoke matur sembah nuwun kagem para panitia. Terutama buat Bapak Ketua Panitia menika, Ketua 1, Ketua 2, Ketua 3. Bapak Rubianto, Bapak Wakijo, Bapak Sawiyo. Matur sembah nuwun. Iya, Mak. Kosek iki kok mau tak apa jenenge? Aku nonton saka ngisor mau kae kok sing nabi ketoke beda. Iki ki nyu Era sendal. Iki nyu warga laras. Oh, kok iso nyu? Nyu iki artine baru. Oh, ngono. Dadi artine baru warga laras. Lho, junior wae. Ngono ki ya ora apa-apa junior. Iki isih sekolah kabeh ya niki. Sing genter iki sing kelas 2 SD. Sing ngendang iki sing SMP kelas 3. Ya meng sing genter iki brengose iki kedisiken le tukul. Dadi ya ketok brengose kandel. Kok brengose wis putih, Mak? Semir. Iso disemir. Ngono, Mak. Wajan pokoke ngaturake panuwun dene sampun. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.